Wis tangi dhewe, Mbak Iso tangi Bel. aku belajar iso, maksudku lek iso iki. Alhamdulillah, ndang gak rene. Iya, maksud sing. Ya alah. Aku mbangkong malah iso tangi dhewe, Mbah Bel. Iso tangi belajar iso lah. Lek iso belajar ben iso. Kuwi nggawa bontrot apa to, Mbah? Iya. Sempak iki kok. Lah kok wis metuk bontrot. Padahal perlu gini dong. Ini berarti sini dengan dia jadi kok baik ini. Heeh. Ora kuwi lekmu tangi dhewe ora geblang-geblak. Biasane lek ora ditulungi ngono geblang-geblak. Kuwi iso ngantuk dhewe. Wis iso ngadeg dhewe ki. Mau ya wis adus dhewe. Adus dhewe. Heeh, kek rambuté iki ya kek di apa kuwi dijungkasi ben iso riwik-riwik. Ini bontrote iki. Iki jadi gua sadang ini. Apa mau pepe terus digoreng? Ada yang kerasa gula kan kerasa gula deh. Sak piye sak ada piye? Krecek tak ada yang gula. Ya kuwi di anu. Ora isu-isu ini kelihatannya. Dan kayak dia barang dia tak melakukan sih. Kene kopi kong ya barang sih. Aku batinku arepe adus malah kowe randang metu-metu. Sowi terus sing kok kopi ki apa lho adus enek 2 jam. Iya, wak. Adus beresin loh kong. Ndang ngono. Nanti melakukan timik-timik ta. Dondong apa salak, duku cilik-cilik. Kan pakai tok orang punten ya kong. Iya. Ben dipangan dhewe. Heeh, mbok dodol murah tapi. Ya, karena orang stroke itu memang harus butuh pendamping tiap hari. Tapi alhamdulillah setelah sekian lama suwene ora iso nyapa-nyapa wis iso bangun dari tidur sendiri, adus dhewe, gawe pakaian dhewe iku tangane yang kiri itu yang sakit ya. Bel becak terter. Tapi ya ndak bisa ditinggal terus-terusan ditinggal ben dhewe ngono nggak bisa. Ya tetep harus ada orang yang sehat itu di sekitarnya. Yo Bel. Iya. Oh iya. Iya. Lele ditinggal dhewe ngono ora ya gula-gulik. Kaya sing disamari ku nek jatuh tiba. Tapi ya wis nah iki tatak ratatak dipelajari ya seperti ini. Ya wis dukung rumah kita ki ya sederhana ya Bel. Jadi ya wis tempatnya pun semrawut. Iki arep nyandi iki. Kayak kopi sih apa piye, Kong? Lah sembarang, lah sirmu gawe apa? Kopi sih sih. Ya engko ae. Arep umbah-umbah paling. Ya. Alon-alon. Sip. Iki ora tak gojeki lho. Sip. Terus Alon-alon. Terus gandos. Gandos isine kambil. Terus gandos kakong. Ke rambut iki mangke wae sebelum metu iki dijungkasi sik. Arep tak jungkasi yo we ndak metu-metu kok jeding. Wong klambin cepoti lho. Lah nyapa? Ala tinggi lho klambin. Engko sanune kuwalik neh sing lengene sing kiwa kok. Aduh lho kowe enggak sido gede kenek. Melokongnya kok ngono ngomong. Lah biasane sing jatahe lengen iki kok lebone ning sirah. Akhire kung sirahku ora kena dicepot. Kok sirahku ora kena dicepot. Lambiku ora kena dicepot. Kong ya ngono. Enggak sido. Lek batinku ki tak enteni. Aku ki ning jaba kok ora metu-metu, kok piak kene iki ya selak
Wis selak subuh entek. Kelamben ya angel, cepet kelambi ki wis angel. Kelamben ki yo angel. Tapi wis alhamdulillah lho Mbak Bel wis anu dirimu ki wis kemajuane kan aja nyeromah mangan-mangan sing ndak oleh ngono. Senajan lakumu rambatan kaya anu kan wis lumayan. Kamu gak punya sedikit ubah-ubah. Gak ono banyu kok. Ya, bisa iki Isbel arepe Umbah-umbah. nyuci dhewe ya iso. Dijeger-jegerne sik gembalane. Seperti inilah. Karena orang stroke itu ndak boleh juga dimanja ya bolo ya temen semuanya. Maksudku dimanjai, pas lara stroke terus ora oleh tandang gawe, ora oleh gerak. Nganu ya jangan ya tetep dilibat nih sedikit-sedikit iki dhek isane apa tapi ya karo didampingi. Wis terus dikai banyu. Karo didampingi, dijogo, ora kok terus dijiane jar gitu ya enggak. Ya mohon maaf iki dapure Isbel, aduh dapure Isbel. Maksudnya pawone berantakan ya wis biyen ndrane ya wong lanang kok. Wong lanang kek sik mikir golek ekonomi, mikir liya-liyane, dadi arepe tata-tata iki ya urung kober. Tak tata engko karo Isbel di ora tarik neh. Tak tata ricik-ricik karo Mbah Bel ora tarik neh. Terus sikilmu krasa cenut-cenut ora iki? Mboten. Apik. Pokoke ora nyromoh bab panganan ya aman. Wis setiap kali bar mangan sing dilarang ngono terus ngguling to. Ya Allah rambutmu Bel jan kaya rambuté Petruk lho. Rambute habuk-habukan. Tanganmu wis nyelot. Penak. Iku yang sakit ya. Iki dawa-dawa kukumu diketok. Ya engko tak ketoki tanganmu. Kok tanganmu kukumu. Ya sikilmu ya wis dawa-dawa wae ngetoki sikilmu. Kok sikil kuku. Mau tak isik Pak, ini adem kan kok. Apane sing adem? Mang bar digodhog piye kok adem iki? Ya kok adem iki. Ya keadaane rumahe kita ya ngene iki berantakan awul-awul ya karena ya ora kober. Ndak sepat apa kuwi jenenge? Lempet-lempet ta piye ngono ya, Bel. Ya wis. Oke, kowe sarapan apa ki engko? Lah, sire mau tukar apa? Aja sire kok tukane apa ya dirimu sing sakit kok, dirimu sing lara, kowe sire apa? Wis jangan tapi enggak nang ngene nol kono. Ngene suci. Nol kono kok. Lah iya. Nol kono enggak demen ngene ngono enggak demen jane. Berarti isuk sarapane kuwi ae. Heeh. Ya seperti ini bolo ya. Jadi dia itu meminta sendiri yo nganu ki makanan nih. Ya wis, mari ngene tak tukokne ya. Wis. Wis koyo Dadah sik. Dadah. Dadah. Bye bye. Dongakno Isbel cepet sehat bolo. Dongakno Isbel cepet sehat. Bolo. Bolo. Bolo apa? Bolo TikTok. Oh, bolo TikTok.